Tambuh ing tandha kaslametan. Panglimbang 5 menit dina Senin Pon tanggal 13 Oktober taun 2020. Kapethrik saka Injil Lukas bab 11 ayat 29 tekan ayat 32. Minangka wong kang asring urip ana dalan alias asring lelungan, aku asring merangguli wong-wong kang seneng nglirwakake tondo. Cetane ing protelon, prapatan utawa proliman, akeh wong kang brabat ngegas sepeda motore rikala lampu lalu lintas isih murup abang nuduhake angka 2. Wong-wong mau padha ora peduli menawa tumindake bisa mbilaeni. Mbuh mbilaeni dheweke dhewe, mbuh mbilaeni liyan. Kamangka banget ing cetha menawa lampu lalu lintas mono kapasang ing saben protelon. Prapatan uga proliman kanggo ngatur lalu lintas amrih slamete kang padha liwat. Manut panemuku wong-wong Yahudi kang padha njaluk tandha saka Allah marang Gusti Yesus ing waosan dina iki ora beda karo para pelanggar lalu lintas ing cecala. Saktemene wong-wong Yahudi mau ngerti menawa Gusti Yesus mono mujudake priyagung kang ingutus Allah kanggo nyelametake manungsa. Wong-wong prasaja wae padha ngerti lan ngakoni kok. Nanging wong-wong mau tambuh macak ora weruh. Panjaluke ngenani tandha utawa daya kuwasa saka Allah saktemene amung reka-rekane wong-wong mau kanggo mbrongot runtike manah dalem Gusti kanthi pangajab dumadi prakara-prakara kang bisa kanggo njiret lan maeka panjenengane. Gusti Yesus pirsa menawa tandha pangeram-eram kaanakake ora kanggo pamer daya kuwasa, ananging kanggo nuduhake menawa kanthi pangeram-eram mau para nabi luwih-luwih Gusti Yesus piyambak pancen priyagung utusaning Allah. Pangeram-eram kakersakake Gusti amrih wong kang sumurup menangi lan ngrasakake padha sadar mring dosa lan martobat. Mula Gusti Yesus banjur ngelingake wong-wong Yahudi mau marang sikape wong-wong Niniwe kang gampang martobat awit pamartane Nabi Yunus. Wong-wong Niniwe martobat awit kasil nyetitekake tandha kaslametan kang dumunung ana Nabi Yunus. Wong-wong uga ora sida nampa bebendu kang wis karancangake dening Allah. Kudune sikape wong-wong Yahudi kang ngaku bangsa pinilih luwih becik tinimbang bangsa-bangsa manca kang katelah kabir iku. Kudune wong-wong Yahudi luwih mbuka ati mring sakeh piwulang lan pangeram-eram dalem Gusti kang dumadi ing satengah-tengahing wong-wong mau. Nanging sikap mau ora katemokake Gusti Yesus ning mrong wong mau. Mula sikap pamartobati wong-wong Niniwe bakal kapigunakake Allah minangka dasar kanggo nibakake hukum marang bangsa kang wangkalan bantat ati iki. Sewalike, karya kaslametan dalem Gusti tansah tinarbuka kanggo sapa wae lan bangsa apa wae kang buka ati lan nampa kaslametan dalem. Mula ya ora perlu getun keduwung apa meneh meri rikala bangsa pinilih ora nampa kaslametan jalaran wus kalintirake marang bangsa-bangsa manca. Para tresna pelem kinasih nggugu karepe dhewe ndadekake wong gemang nyumurupi lan nampa kabecikaning liyan. Nggugu karepe dhewe uga ndadekake wong gawe cilakane liyan. Muga awake dhewe ora kaya wong Yahudi, uga wong-wong kang seneng rak paugeran kang cetha-cetha piguna nyelametake mau. Tuhu ing tandha lan kupiya nyumurupe kang ana ing sawaling tandha kuwi mujudake jati diri wong-wong Katolik. Suwawi sampe munjuk kunjungan dalem Yang Rama Sayang Putra Tuwin Yang Roh Suci. Amin. Alamu agung kawula munjuk semanuwun awit tandha agung kaslametan ingkang sampun rawuh wonten diri Sri Yesus Juru Slamet kawula. Mugi kawula tansah tuhu ing piwulang lan patuladanipun saengga saged nderek kaslametaken. Mugi luna Yang Rama Yang Putra Tuwin Yang Roh Suci kados sing mlebu samenika sarta sak lami-laminipun. Amin. Kunjungan dalem Yang Rama Sayang Putra Tuwin Yang Roh Suci. Amin.